Lagu diploro sing duwe omah aku. Jin sek. Tak linggih yo. Wah, entuk saweran jogete setengah jam mek Rom. Lah masam lagi iki bocah gunung pempat ra roh nek sesuk aku ape munggah gunung tenan ya Allah le Mbak Indah, aku sesuk main kono pucuk gunung tenan yo. Trae dijarak ngerti nek sesuk main ning gunung. Lah kok nek boyokku kumat piye nduk? Gak apa-apa boyok ngono. Gegerem dawa Rom, lah gegerku ndek kene lho malah. Yuk. Bos. Iya, Kebo Marsuati. Ada guyu.
Apa? Sampun Om. Ini tembaknya masih banyak sekali, Mas. Ngapunten nggih, Dari Om. tuan rumah aja ada berapa lagu, Dok? 5. Lah iya sing saka kanca-kanca mau wis pirang, Dok? 15. Lah iya maaf sekali. Oh, nggih. video Oh, saya. video aja. Iya boleh. Ini rodok nganu iki apa ya? Rodok kalem ya. Monggo. Lah yo kerja terus lho apa yo Mas yo kerja terus kalau gue nyamper ledek yo Mas yo Mas. Iya Mas, hiburan Mas, sedekah yo Iku hiburan ape yo, nyamper Mas. ledek diamuk, Nduk. Aja, apa Mas. nyamper ledek bareng lah kerja terus gue ngopo. Ayo Mas. Yo. Panjang kok. Mas Damien, kamu tidak berada di cinta pertamamu, Mas Damien? Di awan. Kamu cinta pertamaku bukan? Oh bukan. Dia mau depol mengko sing duwe. Sopo sing gelem ya? Iku lho bongkrek. Oh iya. Pak Ong. Sing gelem karo kowe Pak Joko Sukoco ngebrak iku lho. Bang rasa tan kena
Mas Damian HP-nya mati seleh setiwas aku. Ngene. Nah, Mas. Wes. Iku neh, ayo. Ya lagi kita lagu wis rekosane ngene ta. Iya, Rom. Sampun nggih yang punya panjang Kang Mas. Aja nganuni ya Mas, aku kok ndak malu dadi nganu lho Mas. Sing duwe Kang Mas kae lho. Ayo Zam, Kang Mas. Sampun wonten panjaga nggih. Ayo ada nyanyi cinta suci itu dan mulia ya. Mas Ari. Ayo Mas Ari. Mentek-mentek wis ngepek gak apa-apa men iki soalnya Mas Chandra iki ya. Tak aturi ya Mas ya. Monggo langsung saja. Cus. Aja nono ah. Ayo men, kita men. Iya. Aja kleru kayak aku nyanyi lo ya. Ora. Monggo. Cus, kita coba ya. Semangat ayo. Mas. Itu suci dan mulia jika tak ternoda nafsu yang hina. Cinta itu bahagia, kau bukan hanya inginkan harta. Suka duka bersama, seiring sejalan seirama. Tahan uji dan derita, hidup pasti bagai di surga.